Pinuji Gusti Allah ingkang Maha Luhur, sederek-sederek kula sedayanipun ingkang diberkahan dening Gusti Allah. Atur kula muji syukur menika karana kula piyambak secara pribadi inggih ngraosaken berkahipun Gusti Allah mirungga tumrap kawula. Ing dinten Rebo kepengker kula kepareng nderek vaksin ngempasi 3 bulan sasampunipun kula menika dinyatakan negatif setelah terkena positif corona lan tumunten kepareng vaksin sesarengan kalian sederek-sederek kula para pendhita sak klasis Klaten Timur Barat malah sak Klaten ing werni-werni denominasi. Muji syukur lajeng kula inggih boten wonten efek menapa-menapa. Menika berkahipun Gusti Allah minangka menawi kepareng nyarengi panjenengan ing dinten menika ing salebeting pangibadah saestu menika pamuji syukur kula dhateng Gusti Allah ingkang Maha Luhur. Lan kula ngajak ugi panjenengan sedayanipun tansah memuji Gusti. Sugih atur panuwun dhateng Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Maha Mirah. Kula dherekaken ing salebeting pangibadah nglaremaken manah ing salebeting manah sami musika mekaten. Tuing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi ingkang sih susetyanipun lestantun ing sak lami-laminipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wontena ing para sedherek sedaya. Amin. Sedherek-sedherek kula ingkang pinerkahan dening Gusti Allah, kita sami sesarengan nglairaken pamuji dhateng Gusti Allah ingkang Maha Suci. KPJ 28 padha-padha menika badhe kita repekaken sak mboten-mbotenipun kula ngajak panjenengan ngrepekaken ngantos dumugi padha 3. KPJ 28 suci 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 wis menika pamuji kita dhateng Gusti Allah dhateng Allah ingkang Maha Suci. Suci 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 penuji yang suci Allah moyo kang jumeneng rojo suci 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 penundi yang bete kita satoyo memuji samyo suci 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 puji ning prosuci amandang soro ngebagi akoso pramlaikat sami sujud angabekti ngitung tam kendang bringkang mangkurang suci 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 Allah Maha suci umuru ing kidung gunggung gunggung Gusti dekat sing bumi ngunjing dening puji pramlah klurata kirang memuji padha sekawan sisang kemawon suci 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 nggih Gusti ning Gusti anglairken sira tum
sakebeting pandonga sesarengan. Gusti Allah kawula ingkang maha suci, pinujiya asma paduka ing saklaminipun Duh Gusti Allah. Kawula sakmenika tetep sami nyawijikaken wekdal anggen kala sami kepingin manembah dhateng Allah. Inggih ing kawula lairaken ing salebeting pandonga lan pamuji. Tuwin anggen kala sami tetep ngelak ing pangandika paduka Duh Gusti Allah. Supados pangandika paduka menika saged temenem wonten ing manah kawula lan inggih nalesi anggen kawula sami gesang. Ngantos enering gesang kawula menika inggih namung dhateng paduka Duh Gusti Allah. Keparengna ing wanci menika kawula pinaringana Roh Suci margi menika ingkang njalari nyagetaken nuntun kawula menika ngantos kawula menika mangertosi wasing pangandika paduka ingkang inggih kaajab kebabar wonten ing gesang kawula ing sakmenika laras kalian kawontenan. Paeseng menika Duh Gusti Allah keparengna paduka ingkang mbikak manah kawula. Sinesihna kawula saking sekadhaing angen-angen lan pamanahan ingkang badhe ngreridu anggen kala sami kepengin ngraos-ngraosaken pangandika paduka. Sekadhaing pamuji lan panyuwunan kawula suwun tinalesan ing pitados kawula dhateng Gusti Yesus Kristus juru wilujenging gesang kawula. Amin. Sederek-sederek kula ingkang pinekahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sesarengan sami ngraos-ngraosaken pangandika. Waosan ing wanci menika kula piji saking kitab Injil Yohanes 21. Kula ngajak panjenengan maos lan ngraos-ngraosaken pangandika menika wiwit ayat gangsal 11 ngantos dumugi 19. Angono wedhus-wedhusku mekaten ingkang sinerat njejeri perangan menika. Mekaten kapangandikaan ing kitab suci basa Jawi. Sawise padha sarapan, Gusti Yesus ngendika marang Simon Petrus, Simon anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku ngluwihi wong-wong iki? Unjuke Petrus, inggih Gusti, paduka mirsa, pilih kawula remen dumateng paduka. Pangandikane Gusti Yesus, engonen cempe-cempeku. Pangandikane Gusti Yesus maneh marang Petrus kang kapindhone, Simon anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku? Unjuke Petrus, inggih Gusti, paduka mirsa, bilih kawula remen dumateng paduka. Pangandikane Gusti Yesus, ngonen wedhus-wedhusku. Pangandikane Gusti Yesus marang Petrus kang kaping telune, Simon anake Yohanes, apa kowe demen marang aku? Petrus dadi sedih atine amarga Gusti Yesus ndangu kang kaping telune, apa kowe demen marang aku? Petrus banjur munjuk, duh Gusti, paduka mirsa samukawis, inggih mirsa, bilih kawula remen dumateng paduka. Pangandikane Gusti Yesus, ngonen wedhus-wedhusku, sak temen-temene piturku ing kowe, nalika kowe isih enom, kowe sabukan dhewe lan kowe lumaku menyang ing ngendi wae kang kok karepake. Nanging besok menawa kowe wis tuwa, kowe bakal mulung tanganmu lan wong liya kang bakal nyabuki banjur nggawa kowe menyang panggonan kang ora kok karepake.
Bab iku dipangandikaake kanggo mrasemoni kepriye patrape Petrus nggone bakal mati kanggo ngluhurake Gusti Allah. Sawise ngendika mengkono mau tumuli dawuh marang Petrus, "Melu aku." Mekaten pamaosing kitab Injil pangandikanipun Allah, mekaten kapitadosan kita. Rahayu sekadaing tiyang ingkang sami budidaya mangertosi wasing pangandika menika, mangertosi tegesing pangandika menika wonten ing gesang kita sak menika. Rahayu kita sedayanipun ingkang binerkahan dening Gusti Allah. Sederek-sederek kula ingkang kinasihan dening Gusti Allah. Kita kedah sami ngakeni pancen inggih saged mangertosi nekseni piyambak malah inggih ngalami bilih gesangipun manungsa menika ngalami tataran-tataran inggih gegayutan kalian araga kewadakan, inggih gegayutan kalian kajiwan psikis, gegayutan kalian kasukman, lan inggih larekipun dhateng soal-soal keyakinan lan kapitadosan. Terus wonten tataran bayi, wonten tataran anak-anak, wonten tataran remaja, wonten tataran pemuda, wonten tataran saged kula wastani dewasa bebrayatan, inggih ngantos wonten tataran sepuh ingkang asring sinebat adiyuswa menawi kita tiyang Jawi Tengah, lan inggih asring sinebat lansia ing sebatan nasional lanjut usia mekaten. Nah, saben tataran menika inggih wonten perubahan-perubahan. Inggih perubahan tata kewadakan raga fisik, perubahan kejiwaan psikis, lan inggih ingkang gegayutan kalian kasukman. Gegayutan kalian penalaran, pemikiran. Terus wonten perubahan-perubahan laras kalian tataran-tataran menika wau. Tataran fisik menika inggih lare remaja, pemuda kang pun sebat enom, lajeng dewasa, tuwa menika tentu beda. Tiyang mastani lan asring nglairaken bola kowe isih enom menika kelair saking adiyuswa tiyang ingkang sampun sepuh. Kowe isih enom, nah aku wis tuwa. Terus wonten tiyang bedakaken enem lan sepuh. Margi pancen inggih gegayutan kalian werni-werni ingkang dados babakaning gesangipun manungsa. Tiyang ingkang tasih saged sinebat enem, waduh, tata kewadakanipun wah ketingal tasih rasa sembodo, seger, inggih badan menika tasih ketingal anggenipun mulus mekaten. Nah, menawi sampun sepuh menika lajeng beda. Raga ingkang kasatripat ketingal nggih ketingal mangkenipun wonten ingkang kisut. Lajeng ugi inggih boten temata jemangkah. Angen-angen inggih sampun asring menika beda kalian ingkang enem. Asring kesupen, asring buyuten. Werni-werni tiyang saged mastani wonten ing ngriku menawi tiyang Jawi mastani pinten B ngaten saged kangge mbedakaken enem ingkang tasih rasa
tasih saged menapa-menapa. Nalaripun menika taksih kebak semangat. Inggih ingkang langkung enem malih menika inggih taksih ketingal anggenipun kasinungan pangajeng-ajeng idam-idaman cita-cita ingkang inggil menawi kecandhak. Terus tiyang mastani menika wonten ingkang ngendika taruhlah cita-citamu sampai di langit. No, margi kangge tiyang meneh. Nah, menawi tiyang sepuh menika tentu lajeng biduh ing werni-werni babakaning gesang. Nah, kula ngajak panjenengan ngraos-ngraosaken pangandika ingkang kita waos menika wau. Amono wedhus-wedhusku mekaten jejeripun. Wonten ing ayat-ayat ingkang kita waos menika cetha pangandika menika kawedhar saking Gusti Yesus Kristus dhateng Simon Petrus. Dhateng Simon Petrus anakipun Yohanan mekaten sinebat. Terus kita mangertos menawi kita nyinaoni kitab-kitab Injil, perangan menika namung wonten ing kitab Injil Yohanan. Tiyang asring mastani boten wonten ayat-ayat sejajar ing kitab-kitab Injil sanesipun. Matius, Markus, Lukas boten wonten. Menika namung pinanggih wonten ing kitab Injil Yohanan. Lan menika sinerat wonten ing perangan wingking mangke lajeng badhe kasusul sekabat kang dikasihi dening Gusti Yesus lajeng penutup. Terus menika ateges menawi kita menika ngetutaken seratan Injil Yohanan mangkenipun sak sampunipun Gusti Yesus menika ngetingal dhateng para murid makaping-kaping menika mangkenipun lajeng sumengka dhateng swarga. Menika ingkang badhe kita pengeti ing tanggal 13 Mei ngepasi Idul Fitri. Ning bab menika saged kita raosaken mangkenipun. Namung ingkang kula aturaken menawi kita ngemataken sistematika urutan pawartos ing kitab Injil Yohanan menika ayat-ayat sumeh pungkasan ing kalanipun Gusti Yesus Kristus menika ngetingal dhateng para murid sak sampunipun wungu lajeng saderengipun sumengka dhateng swarga. Lan kula sebat menika kekasan Injil Yohanan ingkang ageng kawigatosanipun dhateng bab pangen. Terus menawi mriki menika sinebat amono wedhus-wedhusku menika kekasan Injil Yohanan. Mangke menawi kita maos wonten ing bab sedasa ingkang ugi ing ngriku wonten seratan bab pangen kang utama menika inggih mboten wonten ing Injil-Injil sanesipun. Menika kekasan boten wonten ayat-ayat sejajar. Mung tentu menika iki wonten sambung raket kalian Yohanan anggenipun martosaken pakaryanipun Gusti Yesus Kristus, anggenipun martosaken Injil. Nah, perangan menika kawiwitan sawuse padha sarapan. Terus nitik menika mesthinipun nggih nang tembung sarapan niku Injil. Panci Injil. Gusti Yesus ngendika marang Simon Petrus, Simon anake Yohanan, apa kowe tresna marang aku ngluwihi wong iki? Unjuke Petrus, inggih Gusti, paduka mirsa bilih kawula remen dumateng paduka. Kasusul ayat-ayat salajengipun.
Petrus ingkang nate napa menika saged kula wastani janjanipun menika saged dadosaken boten renaning penggalihipun Gusti Allah. Kok ngantos menyangkal Tuhan Yesus sampai 3 kali saderengipun jago kluruk mekaten sirat wonten ing kitab suci. Lajeng menika kok inggih Gusti Yesus Kristus anggenipun dangu mawi pangandika ingkang sami, mawi ukara ingkang sami dhateng Simon Petrus. Nah, menika sinten kemawon mbok menawi lho nggih, menawi kita menika dipun dangu bab ingkang sami, tembungipun sami, ukaranipun sami ngantos makaping-kaping no kaping 3. Kok menawi kita ugi lajeng apa saged keronta-ronta terus grantes utawi saged tersinggung ugi. Kok di bulan baleni takon sing bab padha ngeten kok menawi. Ning menawi soal-soal sanesipun gegayutan kalian anggen kita sami sesarengan kalian sesami sederek-sederek kita. Nah menika Gusti Yesus Kristus dangu dhateng Simon Petrus. Pangandikanipun sami, intining pamundhut pirsa inggih sami ngantos kaping 3. Nah, ajaanipun menika ingkang inggih dipun tengenaken bab Petrus anggenipun lajeng ndadosaken inggih kasinungan raos mirungga. Lan ugi wonten ingkang nengenaken perangan menika bab dawuhipun ngengen para mendo. Lan kita mangertos pasemon menika ugi misuwur wonten ing lingkungan Kristen ning boten misuwur wonten ing sakjamanipun tiyang Kristen. Bab pangen lan mendo. Wonten ugi sederek-sederek kita ingkang mbok menawi ingkang sampun kathah sesarengan kalian kita dangu lalu ki malah mbok menawi maos kitab suci menika lajeng sebutan gembala menika dados dikenal. Namung perangan menika inggih saged kita ngraos-ngraosaken kantun perangan pundi ingkang perlu kita tengenaken. Namung kula kepengin ngambali maos menika ayat 18 lan 19. Terus kita mataken ayat menika. Sak temen-temene pituturku ing kowe. Nalika kowe isih enom menika teges Petrus sampun sepuh. Sampun sepuh ning dereng sepuh sanget tegesipun katimbang kala wingi sih sepuh sakmenika sami kalian menawi tiyang menika nggih jam-jamipun saben wekdal menika lak tambah yuswa terus mesti luwih enom timbange dek wingi-wingi. Nah menika Gusti Yesus ngendika sak temen-temene pituturku ing kowe nalika kowe isih enom kowe sabukan dhewe lan kowe lumaku menyang ngendi wae kang kok karepake. Terus sabukan dhewe tiyang tasih saged mandiri werni-werni ingkang gegayutan kalian kabetahan lan kepentinganipun piyambak sae ing bab ngudi sarira ugi mekaten kowe sabukan dhewe mandiri mergi sehno lan kowe lumaku menyang ngendi wae kang kok karepake. Terus tembung lumaku kula lacak wonten ing tembung ingkang kajawakaken menika tembung ingkang tegesipun tembung Yunani menika tegesipun menika berkeliling. Terus nalika kowe isih enom mekaten lajeng kowe lumaku berkeliling ngeten menyang endi wae kang kok karepake. Nanging besok menawa kowe wis tuwa
Petrus tasih badhe kawewahan Yosua. Dadi besok yen wis tuwa tegesipun menika inggih rikala semanten menika langkung enem katimbang benjingipun. Kowe bakal mulung tanganmu lan wong liya kang bakal nyabuhi banjur nggawa kowe menyang panggonan kang ora kok karepake. Mekaten wonten ing ayat 18 lajeng 19 bab iku pangandikaake kanggo mrasemoni kepriye patrape Petrus nggone bakal mati kanggo ngluhurake Gusti Allah. Sakwise ngendika mengkono mau tumuli dawuh marang Petrus, melu aku. Nalika kowe isih enom lumaku, bahasa Indonesia LAI jarwaaken berjalan. Yunani menika tembung ingkang kajarwaaken menika berkeliling. Terus lumampah tindak dateng pundi-pundi miturut karmu. Lumaku menyang endi wae kang kok karepake. Terus menika sifat kepemudaan, sifatipun tiyang nen margi tasih trengginas tasih rasa lajeng pundi sedya pikajengan ingkang badhe dipun ener menika mesti tumunten. Nek tiyang menika badhe tindak niku mesti inggih nalika taksih enem kasembadan niku tetep lajeng budal. Kelapinanggihan wonten ing gesang kita sami tegesipun ngijih enom arep piknik mangkat. Terus ajeng nyambut damel wonten ing pedamelan beresiko mangkat. Terus wonten ingkang badhe nindakaken peladosan mangkat. Kala bangsanipun boten ngetang wanci, ing pokokipun sehat, semangat, parep mangkat. Dhateng pundi kemawon menika lajeng dipun adani. No sifat-sifat kememudaan. Pancen menawi kita maos wonten ing perangan-perangan kitab suci menika asring ugi ing ngriku menika dipun pangandikaaken gegayutan kalian soal nen. Terus menawi kula maos wonten ing setunggal para raja bab 3 paminipun. Terus tunggal para raja bab 3 ayat 7 menika peranganing pandunganipun Salomo. Terus menika mekaten, milanipun sak menika duh Yehuwa Gusti Allah kawula paduka ingkang jumenengaken abdi paduka menika dados ratu ngentosi Rama Daud, Rama kawula. Senadyan kawula taksih anem sanget lan dereng gadah pengalaman. Terus menika pandunganipun Salomo dhateng Gusti kalanipun dipun timbali menika badhe nglengser ategesipun badhe nglajengaken anggenipun dados ratu Sang Prabu Daud nglajengaken. Nah, lajeng menika dipun pangandikaaken ing mriki aturipun Salomo menika ngendika senadyan kawula tasih enem sanget lan dereng gadah pengalaman. Menika pengakuan. Terus tiyang ingkang tasih enem menika tentu kirang pengalaman katimbang kalian ingkang sepuh. Karena menapa? Nggih ingkang sepuh sampun ngambah werni-werni kawontenan ing menika dereng. Terus menika andhapasoripun Salomo ing ngersanipun Gusti Allah. Gegayutan kalian anggenipun taksih aneh. Senajan mangke iki maos wonten ing perangan kitab suci menika Salomo pinaringan kawicaksanan ngantos ugi misuwur cariyos wonten tiyang ingkang rebutan anak lajeng ugi Salomo menika ngarampungi kanthi wicaksana. Menika anen ing kasinungan kawicaksanan.
Terus perangan sanesipun ingkang gegayutan kalian anen menika saged kita waos wonten ing kitab Yeremia. Terus kita ngetutaken mawon kula badhe maos namung perangan sekedhik. Terus kita buka menika Yeremia bab sepisan ayat 6 mekaten sinerat wonten ing kitab Yeremia. Dene unjuk wangsulanku duh Pangeran Yehuwa sejatosipun kawula menika boten saged wicanten awit kawula taksih enem. Perangan menika khotbah sulung kula rikala kula menika dipun tetepaken ditakbiskan menjadi pendeta menika ingkang kula dadosaken landesan khotbah sulung. Terus menika aturipun Yeremia kalanipun dipun timbali Gusti. Duh Pangeran Yehuwa sejatosipun kawula menika boten saged wicanten awit kawula taksih enem. Yeremia ugi ngrumaosi karana dereng kathah pengalaman umuripun inggih dereng sepuh menika tasih enem kamangka kadhawuhan dados nabi timbalanipun Allah menika ugi ngrumaosi enem. Nah, tentu menika beda kalian tiyang sepuh. Terus menawi wonten ing waosan kita ing kitab Yukanan bab pungkasan ayat bab 21 ingkang kita waos menika wau menika wonten atur wonten ugi pangandika. Inggih aturipun Petrus nanging wonten pangandikanipun Gusti Yesus Kristus. Pangandikanipun Gusti menika sak temen-temene pituturku ing kowe nalika kowe isih enom kowe sabukan dhewe mandiri lan kowe lumaku berkeliling menyang endi wae kang kok karepake nanging besok menapa kowe wis tuwa kowe bakal mulung tanganmu lan wong liya kang bakal nyabuki banjur gawa kowe menyang panggonan kang ora kok karepake. Sampun dipun jelasaken piyambak dening kitab suci menika. Bab iku pangandikane kanggo mrasemoni kepriye patape Petrus nggone bakal mati kanggo ngluhurake Gusti Allah. Terus wonten ing tradisi Kristen wonten ingkang ngendikaken pungkasanipun Petrus menika dipun salib, sirahipun wonten ngandhap. Terus tegesipun pangandika menika inggih mrasemoni mesthenipun Petrus kalanipun tasih enem idam-idamanipun inggih kados murid-murid sanesipun rikala semanten anggenipun kepengin wonten ing caketipun Sang Kristus Gusti Yesus rikala semanten ingkang badhe ngasta kalenggahan panguwaos wonten ing tlatah Romawi klentu pamanggih, klentu penganggep, klentu pengajap. Nah, ning menika semangatipun enem masih muda. Ning lajeng sepuh bakal menyang panggonan kang ora kok karepake. Terus ayat menika ngendikaken wonten pergeseran mesthenipun. Wonten beda-bedanipun ing antawisipun tiyang enem kaliyan tiyang sepuh. Ing ngriku wonten ewah-ewahan ingkang secara kodrati, secara alami menika dipun tapi. Kita maos malih wonten ing perangan kalih Samuel 19 ayat 3 gangsal dumugi 3 7.
menika mangke saged panjenengan waos kalih Samuel 11 ayat 3 gangsal mugi 3 7 menika Barsilai ingkang badhe dikukup dening Gusti Yesus Kristus wonten ing kraton supados wonten ing wancinipun sepuh menika kopen mekaten. Karena menapa? Karena Barsilai menika kapenggalih berjasa dening Prabu Daud menika supados inggih dipun kukup margi nulungi kalanipun Prabu Daud menika dipun uber-uber dening Saul. Lajeng Barsilai ingkang sugih menika mengamankan Daud. Nah, saksampunipun Daud ngasta kalenggahan dados ratu kepengin balas jasa supados Barsilai menika inggih kepareng ngraosaken nggih gempil kamulyanipun Prabu Daud. Nah, Barsilai aturipun umur kula sampun 8 dasa. Menapa kula tasih saged mbedakaken tetedhan ingkang eca lan ingkang boten eca. Menapa kula tasih saged mirengaken pesinden ingkang sae lan kirang sae. Lajeng keparengna kula wangsul dhateng tanah Lutah kula piyambak menawi pinundhut dening ingkang mawaos mekaten bahasa kula menika supados dipun sarekaken kapetak wonten ing tlatah rahipun mekaten. Tlatah rahipun wonten niku. Terus Barsilai ngrumaosi ampun sepuh ajeng menapa tasih saged mbedakaken tetedhan ingkang eca mboten eca. Wis tontonan ingkang sae ingkang mboten sae. Pun pancinipun kula wonten perubahan. Nah, menawi Yohanan 21 menika ingkang dipun tengenaken Petrus menika kalanipun tasih saged keliling teng pundi-pundi menurut kehendaknya. Ing menawi sampun sepuh menika mangke badhe nampi wohing anggenipun derek Gusti Yesus Kristus lan sanes bab ingkang rikala semanten ayat menika pangandikaaken boten tumunten soal kamulyan ning soal manggul salib rekaos ning menika ngetutaken papan ingkang boten dados pikajengipun Petrus menika memutuhke soal penyangkalan diri menika soal perubahan diri dados tiyang menika kasinungan kebebasan patraping gesang werni-werni mangkenipun menawi sampun sepuh menika badhe ngalami perubahan lan mirungga tumraping para tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus Kristus karena temening pitadosipun dhateng Sang Kristus menika mesti nglampahi margi ngambah margi ingkang boten dados pikajengipun tegesipun tata kamanusan menika ateges kedawuh wonten penyangkalan diri ngampet malah ugi munggel sekatahing pikajengan ingkang cengkah kalian ingkang kinersakaken dening Gusti Allah menika wosing miturut kula menika wosing anggen kita sami sumadyo derek Gusti malah rumaos kula sok sinten ingkang kepengin derek kersanipun ingkang maha luhur menika supados ngampet lan munggel menapa ingkang dados pikajengipun angen-angen dipun tata pikajeng dipun tata sedya dipun tata tembung menika dipun tata supados ingkang kelair ingkang kebabar menika saklaras kalian pakaryanipun Allah. Terus menawi tiyang menika
ketingalipun tata kewadakan secara organisatoris menika tiyang ingkang dados panutan ing bab keagamaan, nanging tembungipun menika kok cengkah kalian kaluhuran margi ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah mesti perkawis ingkang luhur prayogi lan mesti mbabar tentrem rahayu. Nah, tiyang kedah ngendhaleni emosi ngantos ugi lampahing gesang menika sakwetahipun menika ngener dhateng papan kang ora kok karepake nilar papan kang kok karepake menika penyamparan diri pangandika menika ndadosna wewatoning anggen kita sami gesang mirungganipun ugi anggen kita terus kemawon mangkenipun ngraos-ngraosaken kamulyanipun Allah lan ngraos-ngraosaken sihipun Gusti Allah ingkang badhe kita pengeti mangkenipun tanggal 13 Mei mengeti sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga lan nepasi Idul Fitri tumrap sedherek-sedherek kita muslim. Gusti memberkahi. Amin. Kula dherekaken misal keting panjenengan. Aturaken panuwun syukur dhumateng Gusti Allah. Paduka miyarsakaken pasambat lan panyuwunan kawula. Anggen kawula paduka parengaken ngraos-ngraosaken pangandika paduka. Lan kawula madosi maknanipun pangandika paduka menika. Gegayutan kalian jaman sakmenika anggen kawula sami ngugemi Gusti Yesus Kristus. Jaman inggih tiyang-tiyang sami ngugemi anggami mawi patrap werni-werni dhumateng Gusti Allah. Sinagetna kawula menika sami nderek paduka. Gesang kawula inggih kaenerna dhateng ingkang paduka kersakaken. Batas kawula kasagetaken ugi kawula nduwa kawula menika inggih nyingkiri pikajengan sedya kawula ingkang cengkah kan ingkang paduka kersakaken. Gusti Allah kepareng kawula ngunjukaken panyuwunan dhateng paduka tumrap kawula ingkang sami ningali mirengaken pangandika paduka menika kanthi patrap tileman wonten ing papan pateleman karana raga ringkih candhaing sesakit dhumateng Gusti Allah paduka ingkang nyagetaken kawula menika tetep angsal kegiatan iman lan ngeneraken gesang nderek ing papan ingkang paduka kersakaken. Langkung-langkung dhumateng Gusti Allah sok sinten ingkang kedah dipun rawat wonten ing griya sakit dhumateng Gusti Allah paduka ugi ingkang tansah maringi pitulungan tumrap para tiyang pitados tilaksana kapitadosan bilih boten wonten sesakit ingkang boten saged kasarasaken dening paduka. Kawula nyuwun berkah dhateng paduka dhumateng Gusti Allah tumrap kawula inggih para abdi paduka ingkang tetep jejeg sehat linubiran ing werni-werni kabetahan Gusti Allah. Sinagetna kawula menika sugih atur panuwun dhateng paduka margi menika ingkang prayogi kawula lampahi mirungganipun tumraping brahyan kawula tiyang sepuh kawula para ingkang aneh ngantos inggih dumugi anak putu buyut sedayanipun Gusti Allah tansah pinayungana ing sih paduka piyambak. Langkung-langkung dhumateng Gusti Allah kawula menika para sepuh saged ugi maresaken warisan ingkang linangkung aji wonten ing gesang inggih menika ngabekti dhateng Gusti. Duh Gusti Allah kepareng kawula sakmenika ngunjukaken panyuwunan inggih saben-saben kawula suwun gegayutan kaliyan gesanging pesamuan Duh Gusti Allah karena menika pratelaning anggen kala sami manunggil. Kala nyuwun dhateng paduka Duh Gusti Allah senajan pesamuan Kristen menika wonten werni-werni patrap anggenipun nata organisasi kelembagaan sinagetna Duh Gusti Allah kala pitados bilih kawula menika peranganing sarira paduka. Supados kawula tetep olah patunggilan pinalesan ing pitados kala dhateng Gusti Yesus
lan inggih babar sih katresnan tentrem rahayu wonten ing salebeting gesang sesarengan. Kepareng kala nyuwun dhateng Paduka Gusti Allah supados negari lan bangsa kawula menika sinagetaken Gusti Allah tetep wonten ing kawontenan ingkang tentrem. Kala asring mireng wonten sawetawis kedadosan lelampahan saya gegayutan kalian bencana alam, gegayutan ugi kalian bencana-bencana petugas. Duh Gusti Allah Paduka mirsani sederek-sederek kala ingkang tinanggenah lan inggih ngemban tanggul jawab ingkang awrah ing salebeting ngayahi tugas kenegaraan. Kalau sunaken berkah Duh Gusti Allah pinaringono kegiatan malah ingkang sami kicalan peranganing brayat ing salebeting ngayahi tugas luhur. Duh Gusti Allah pinaringono panglipur lan kegiatan. Kalau nyuwun dhateng Paduka Gusti Allah supados ing swasana pandemi ugi kalau tasih budidaya temen nglampahi protokol kesehatan mirungganipun ing gegayutan kalian tradisi padatan, gegayutan kalian mudik Duh Gusti Allah. Kawula nyuwun dhateng Paduka supados kawula menika setya dhateng tatanan ingkang katetepaken. Murid kawula wilujeng, tiyang sepuh lan sederek-sederek kawula brayat kawula wilujeng. Sampun ngantos kawula menika dados lantaran tiyang kathah menika sami kecandak pandemi. Duh Gusti Allah, kepareng kawula sami masrahaken sawetahipun gesang kawula sinagetna kala menika tasih Paduka parengaken wonten ing salebeting peladosan werni-werni ing satengahing masyarakat kathah. Nglengganane sekadang dosa kawula Duh Gusti Allah. Kawula nyuwun pangapunten Paduka birah wonten ing sihipun Gusti Yesus Kristus. Juru wilujeng kawula ingkang gesang lan ingkang mulya. Amin. Sederek-sederek kula ingkang pinunkahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sami nyawisaken pepujian. Pepujian ingkang gegayutan kalian sumedyaning mana kita menika nderek kersanipun Gusti. Senajan menika beda kalian ingkang kita ajab lan ingkang kita kajengaken. KPJ 250 kalih menika kidung populer magi ugi wonten ing kidung lawas ugi wonten. KPK mingguanipun menika wonten. Tekating manah kawula tansah nderek mring Gusti. Yeku panutan sanyata nggih panebus sejati margining salib ingambah bangun turut mring Allah mbabarken tresna sejati mrih jagat tentrem basuki. KPJ 250 kalih tekating manah kawula. Tekating manah kawula tansah nderek mring Gusti. Yeku panutan sanyata nggih panebus sejati margining salib ingambah bangun turut mring Allah babarken tresna sejati mrih jagat tentrem basuki. Kula saestu nderek Gusti ngantos lami-laminya martosaken Injil suci dimen samya waluya margining salib ingambah bangun turut mring
pasuki nulat sang pamarto Gusti saka ngorbankeun diri tan remen ing kekerasan nging lubet ing katresnan margi ning salib ing ambah bangun turut mring Allah babarkan tresno sejati mrih jagat tempat suki. Sisan ayat sekawan. Sanadyan rumpil marginyo nging Gusti tansah nganti nadyan ribet lan sangsara kula tegen nglampahi margi ning salib ing ambah bangun turut mring Allah babarkan tresno sejati mrih jagat tentrem pasuki. Kula ngrepakaken kidung kalian prindang-prinding ngraosaken maknaning kidung menika. Kita sami nglajengaken gesah sami bener kahono dening Gusti Allah. Sehipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing para sederek sedaya saking dinten menika ngantos ing saklami-laminipun. Amin. Mekaten sederek-sederek kula ingkang pinirkahan dening Gusti Allah lakusan ingkang tetep kawrugi supados kula inggih terus saged amin.